Pripun Pak, mboten kersa pinarak majeng tenan. Sik kacung dhuwur nomburimu lho. Sing ndi to, Mas? Nomburi ring. Oh, wonten iring tengen kene lho. Oh. Napa Pak Geyong wau? Kok rego apalan Pak Geyong. Piyayine iki sing endi lho, Mas? Ora tengah kan dulu. Umat iblis, saya iblis, saya iblis. Pak Geyong. Ersak kenapa, Pak? Oh alah, ditantang Piai Putri kaya niki saya mengkeret. Ya dah. Sabtu pandita Aku nek dioprili wong ku nek ndaraki dadi ku ora keneng tambani. Tambane angel. Engko tambane iki gampang jane. Oh lah iya. Tak lumpati kok jenengan. Ya lho. Sabtu pandi. Yo. Sampun katuraken